Ya aku lek nyetel ngene kan ya aja digawe kacamata ta ya. Ya. Eh kacamatane sepakat kabeh digawe ndure apa jenenge topi yen. Sak geleme. Iki ora ora iso didhuwurno. Iki jan kakean rek. Wes iki ha. Wes. Wes kuya itu. Iki ora dijak anu ora kompromi kowe iki jaran. Ben sampe. Inalilah. Kanan belum kanan mau jajan belum kanan kan rotok rotong belum rotok rotong aku bayang ini lo malah ini lo ape kaya lo gue nih paijem gak lo belum rotok lah terus awet dulu lah juga ya oke ketok kok ketok kok kono lo sip mbak Rina kono kan ada makan kan ketok kabeh kono lah terus lah juga ya ini lo ulap gak lo mau disamain ke ulap gak ora ini kok kok layarnya pecah ya? Aku di TikTok kok gitu, TikTok pecah. Kene ya. Video biasa. Halo, bolomu wis teko kek. Nah, Lur. Dhuwur. Ha. Hai. Endi kok ora ketok? Kae lho, Mas. Matane. Iki kacamata. Kae lho. Endi? Oh iya, kae bodo gede. Wis ya, wis tak penyet to ya. Anake kemungkinan. Iki jogede ning kene ngono to. Aja sik, Mbok, sik. Di timer e. Wes, sesuaikan sampai bawah yang nyang bisa ngene sih. Ya sampai bawah loh ngene. Lah sampai sampai bawah ngene. Aduh. Masa setiap TikTok lagu di iki ya. Yo ganti makanya ganti ya. Halo, Bu. Ate kuyu. Oke. Wes apa Happy Sunday. Happy Sunday. Semangat. Wis padha. Awas, nek ngono lek kon Pak. Happy Sunday sok Pak. Happy Sunday lho ya to. Kan dilek tak dongakne wong. Ah, ngomong apa? Oh, yo wes. Oh ya. Ya. Go. Padha edan. Oh, yes. Thank you, matur, thank you. Show strong. Biasa. Strong. Lambe turah ngene. Kukung show strong. Oh, jangan kaget. Wes apa urung? Ayo ni wes lagune aku juga mau kok teh. Ya iki tinggal kencet. Ya kencet aja wae. Kita pencet lo aku ki. Salah e. Kalkulatormu piye to? Hah? Sampai bama sampai weh bari iki ndak ke bali setengah telu lho yo oke go kok iki tak gerak lagune kok ngene salah iki lek goleke wis goleke dhewe kene wis kadung siap lagune kok ngene iki lho iki tak boten heh ayo lu sing lagi viral TikTok sing ning ngarep terus rambutnya dijambak ngono terus sining pinggir ki ngene-ngene rasa jambak-jambak iki malah kena buline aku lah ene terus sing lagi viral ki mbok ning TikTok iki sing Jepang Korea kowe sing jambak lah kae sing rambutnya dawa amah aku wis masalah tok ora mung iki Rang ombe pejo maksudnya. Sampai bawah.